Ya, makasih ya. Iya, makasih. Langsung sedaya Waranggana jumeneng Cak Jo. Jas. Nggih, telepon sampun tak. Oke, siap. Ini berarti kor ya, Pak? Ya. Kene ndak Kabeh sama di munggah. sini di tengah. Ngene. Aku tetep mriki niki. Iya, iya. Mangke kang dereng dipun pinangkani pamrentipun dipulajengaken wonten ing gara-gara. Siap. Nggih. Monggo seluruh Paranggana kula aturi jumeneng sawetawis Nggih. untuk melengkapi pagelaran wayang kulit Ki Marsudi. Ya. Nggih. Tembangipun Gus. Niki caping gunung mawon. Oh, gitu. Nggih, caping gunung. Nggih. Caping gunung langsung dangdut. Nah. Ya. Kene. Nih, yo kene. Sapa ki? Nih. Ana kene. Wah, Rada maju dong, rada maju dong. Ya kene. Iki lho. Ayo. Moga. Ayo. Ayo. Ki Marsudi campur sarine. Ya. Cocok kali pamundhut tuan rumah. Ugi bolo pawon. Nggih, jambi saya. Nani nggih. Kene mikmu ndimu. Oh ya, Nduk. Monggo dangdut samping gunung. Sekar bisa nyawa gunung desa hati raja dening lara ilang gane padha lara
rumiyin wonten